wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Warga Mas Koplo. Halo pemirsa. Iki Pak Edolan pemirsa. Pak Edolan gawe no wedang teh. Aku yura ngerti nek Pak Epe rencana rene resik-resik iki ambek jojo itu ya. Di aja iki montore. Pak resik-resik iki arep musungi iki lho pemirsa. Ben gasik. Wingi pas aku ning Jepun diresiki Pak. Iki wangi ngersik-resik. Aku yang ambil dolar cucu pemirsa. Terus dia si ipae nanti lemah-lemah bekas teletong. Saya rubah nuku buat tenung wah pak. Oke, ben. Aku tangan turu loh. Grobiak ngono. Oke, iki sik. Iki nggone Mbah Bibit pemirsa di. Nek dicupuki pake diratakno kan gasik iki wis mulai udan kan jeblok pemirsa becek. Iki mone kono iku banyu tok pemirsa. Pas aku ning Jepang di benakno pake. Malah beneran Mas ngkon Mas Santo walas ora ana wektu wong e pemirsa. Iki di iki gedange wis nganu iki engko dilungkas digoleki bakul gedang. Iki pake pemirsa. Iki ambek Dek Apin. Ndi mak? Dek Dapin Jojo ndi Jojo? Jojo. Awas lho semutnya akeh, Pin. Ah, sarapan sayangku? Tangi pemirsa. Mari ndek esuk ki nglilir. Nyamuke akeh anu apa jenenge? Tak wenehi minyak telon sing anti nyamuk wis entek, ngono wis garing. Dadi ndekne tangi pemirsa. Kita dulangi dhisik. Pemirsa, aku juga ngerti nek Pak Epe sik rene aku juga njaluk tulung Pak E. Wis aku ki ora ngerti pas ning Jepang wis diresiki iki engko diresiki neh. Aku yo mungkin ya Pak ayo ben sampai sehat dan olahraga pemirsa. Iki Davin melu iki lagi traktor iki. Iki traktornya loro iki Pak. Pak sapa? Pak lurah pemirsa. Pak lurah. Pemirsa. Kuwi iki sik lagi sak isek kurang lho iki sing Daud nang kono pemirsa. Ya pemirsa. Iki we iki gedange panen iki pas ning Jepun. Iki mbahku ngisek isek iku pemirsa. Isek noto. Lihat teletong daripada ngumbruk kan tinggu diuruki pemirsa. Diuruki pake. Ya aku wis nyuci iki mau syuk. Mbah kong resik-resik. Tuh iki saiki pemirsa. Nek kono wis kampungane wong. Apin. Pak Dapin iki kintil terus karo Mbah Kong. Kita lihat tangi Mbah Bibit pemirsa. Ya no wit asem iki kayu-kayu ini Mas Tiono iki. Iki Bakung. Aku nek nguruk-nguruki yo iso ae pemirsa cuma kan ae jojo ngono kuwi ditinggal engko ucul. Iki digeret tim Bakung. Wah, siapa ini nih? Ini nih Bakung. Digeret pin lho. Gak duwe ikrak cah sampean tak tuku ikrak. Gak duwe ikrak pemirsa ora kelingan tuku ikrak. Oh iya Rene tren gone iku Pin gone luwe luwe mbah nek narani apa Dapin gunggu
Gunggu pemirsa. Ini yang Jepang yang ngarani luwe. Gak nganu kok, kok Bin. Gak nganu le. Jojo ndek bengi dileboni ku Bin, gunggu ya. Jojo wedi Bin. Miskin kene mbahku. Rodok gasi ini kene gak wong lanang ngalah lah. Wong wedok mari sing ngopeni omah, masak bareng. Ora bar pemirsane anakku nritis. Delala kok yo pake yo ben ambek olahraga pemirsa pake. Mbahku gak ngaret, Bin. Siapin rene iki jujur ndi mang jujung kok kabur. Leh. Rong mandi sayangku kok mandi nggih. Nggih. Duk bengi semuke mbuh pemirsa. Jujur tang anu apa jenenge pure ae. Sidone bar subuh malah turu tanek pemirsa. Oke. Kita plesku isine yo jajan ngene iki pemirsa. Jajan buwon di ngise. Modapin takon gawani, takon gowo. Nah, jajane aku ki sing tukang ngemil iku sing Surabaya pemirsa. Aku sedih nek dari panganan buak-buak ngene kuwi. Kita bukae pemirsa. Ki memang aku gak jadwal nang belah koyo pegawe jadwal. Gak dolan nang merah pemirsa. Tong dino pisan tre aku nek dolan dino dolan ku kok ora sobomah. Ancen kadang ya aku dolan ambek wifi nang metan tedeni. Ya insyaallah sok ben lah nek barbean tutup tak pasang wifi dhewe ben ngirit wifi ku ngirit pemirsa. Kuwi kuota masyaallah bengkak. Nah nek pas Mas Anto nomah, Mas Alek nomah wis. Dapen iki antenge karo mbahku pemirsa. Dapin endi? Ini dolanan le. Mboten ngaret, Pak. Aku gila Ndek pengen mlebu kamar. Lah. Gila. Ngono kono ya api kok. Nggih. Kene malah cedak sawah. Mak masak apa, Mak emang? Kuwi ayo kuwi. Baru itu sedikit jujur pemirsa sarapan. Iki Pak Isak nunggu notoni lemah-lemah si becek badan. Aku juga kaget, gak ngerti loh. Assalamualaikum. Pas aku masak pemirsa, cepule dapet ngare Pak. Tambahku. Jujur ya saya turu soalnya bar begadang. Ada tunggu dek. Udah tuanan baik dek dapine. Ada sayangku. Ada kak? Ini kis pemirsa jenis momok bujil yang mik montan ini kis ketang-ketang. Kamu sih nonton konten kuki aku seneng ini kok. Ganteng, jujur ganteng besar main. Aku ki memang ya umumnya bocah saya itu di delok HP. Nek aku yo tak delok, ya cuma gak wani angkat. Kayak begini nek kecanduan bocah sak mene iki, otak aku bener-bener isek original, isek bener-bener memori ini bagus nek diisi gadget ae mesakno. Jarang aku tak kei HP anakku. Di eben terlatih motorik kasar, motorik halus dengan bermain mobil-mobil.
Kayak anggar seminggu pesan tak tukang mobil-mobilan. Sesuai dengan gender bocah nek Jawa. Mayan aku cowok kabeh misalnya dadi niki ya mobil-mobilan ae. Ya ambek sik-sik. Soale yo apa jenenge? Tantangan. Kan isuki angin terus sik-sik dapur bisik. Nyuci, terus blonjo nek sekiranya ana sing kurang nempasah terus masak mandi sik ding ngake budal nempasah. Kuwi jujur turu. Kadang golek Harwi titip blonjo. Kadang titip kuwi pemirsa sarapan ning Mbah Kit. Terus kuwi nandok jare wis mamu budhe pintere mbok iki dapen purik ngejak mulih manusa ngejak mulih diingit titip sepeda ngene apa jenenge ya pemirsa iki mang dapen ngejak mantuk iki mang yo aku yo rarel nek boleh Pak RSRC kene karep iki apa ngaret barang wis kadung puri jeneng bocan ngono puri ya pemirsa yo terima kasih matur nuwun karo Pak aku buritan iki dibenakno rata ben gak becek pemirsa wis iki jojo halo usum mencret pemirsa iki jojo bar tak ambune obat bar panas mencret pilek dapin yo mencret yo wak yo bar panas usum pemirsa yo terima kasih nonton kontenku yo ya sekontenku keseharian ini sing ngene iki. Pokoke aja lali like, comment, subscribe keluarga Mas Kepul, aja lali bersyukur ben ora kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.